Saben pacarku mayangan kowe tak ajak tak dadekne bintang tamu Ken. Kowe malah tega Ken. Kowe malah selingkuh ning mburiku Ken. Kowe tega karo aku Ken. Kowe tega Ken. Kowe tega Ken. Kowe tega Ken. Sepurane. Sing greges ki yo pacarmu kok. Asline pacarku mbok godho Ken. Aku orang godo loh. Bayu, sepurane ya Bayu. Kowe ngirimi foto-foto seksi ning gone pacarku Ken. Udah aku Bayu. Aku. Dhewe sing jalan Bayu. Kowe tega malah mbok kirimi kudune kowe nek ngerti aku Mbak Yu ora mbok kirimi kan. Kuwi ngono, tak kirimi fotone seksine wedhusku. Udah aku. Tak delok ning WA-ne transferan